Menuku dino iki ana pepes bandeng lan sayur bening katu. Hey guys, assalamualaikum. Wala rasane kok suwi aku ora mepes bandeng guys. Amarga apa mepes iki yo ana ngulek bumbune kesuwen ijek ana godhonge ijek ana alah tetek bengek pokoke. Lah berhubung dino iki aku lagi ora males dadine aku iki mepes bandeng yo guys. Ceritane iki pepes bandengku ape tak campuri ambi kemangi. Terus iki aku ape nyayur bening katu ya guys. Tapi nok kene iki katune iku kakean guys, alias aku jangan bening iku kakean jane iki dioseng ae ya. Lah wis terlanjung tak jangan bening guys, ya piye neh. Wis nok kene iki iwak bandenge wis tak siangi, tak kenekno ya guys. Lanjut nok kene iki bumbune ana bawang brambang lombok, terus kunir, terus ana jahe, terus tumbar, dong jeruk. Pokoke iki diulek ngasih lembut bar lembut, tulekane langsung dikei miri. Lah mek mirine wis lembut lanjut nok kene iki primadonane di embleng-embleng di jembreng iki iwak bandenge terus dilumuri ambi bumbu ya guys. Lan nok kene nok ngisor godhonge iki dikei kemangi terus dikei bumbu terus bariku bumbune iki diteplek-teplekno lanjut nok kene iki iwak bandenge iki terus didokokno kene ya guys terus dilumuri neh pokoke bumbune iki tak entekno ngasih ruwesik guys. Lah piye mek ra dientekno bumbune wong iki bumbune kungkul akete terapoakat enak guys. Terus lanjut nok kene iki langsung tak kukus wae ya guys. Lah nok kene iki ana drama barang iki komporku yo rada error barang guys. Lanjut bariki aku terus jangan bening katuku yo guys. Iki bumbune mek ana kunci, tapi ora kunci motor, ora kunci omah yo guys. Tapi kunci sing donjangan iku lho guys. Terus diirisi ana bawang brambang terus kunci iku tok. Guys, deloken go guys. Iki sayur bening katuku iku kakean temenan. Halah aku njipuke kakean. Yo wis terlanjur yo guys. Terus iki pepese tak ingeti koyoke wis mateng. Lanjut nok kene iki tak pepes nok lemper ben semangit ben sangit ngono ya guys. Lah pepes wis mateng iki gathukane jangan bening pokoke cocok tenan iki lawae guys.